Rambyangane pelak nang. Kene gendere kene. Ngapa ya pilek ae. Aja turu. Jebule arep bawa. Ora bawa. Lah apa? Ngetokke katresnanipun Kakang marang sliramu. Kakang? Iya Yayi. Sak sampunipun dangu mboten kepanggih kalih panjenengan. Kok panjenengan menika sajake katon benten to Kakang? Sore kaki. Seling galau. Besok ana apa rejaning jaman. Ana dewa ngenglang nyanting bakar kencang maneh isine ngotep kawan Nyambut gawe lan ngono. yo iku pengen wong lek sabarna rimo Sri Tanjung Apa Kakang? Iku dadi sapa? Patih Sida Paksa Patih sida dipaksa. Oke. Sri Tanjung Apa patih sida dipaksa? kowe jare nelake tresna karo Patih Sida Paksa nanging jebul kowe ngapusi Sida paksa iki ceritane apane Sri Tanjung? ora mudeng Sida Paksa diutus munggah ning Gunung Telamaya supaya golek emas plengkung karo gada 18 keret Terus kelakon golek dikon karo ratu gustine jenenge Ratu sapa niku Pak? alah dhewe lali. Sila Hadikrama Sila Hadikrama. ana ing kraton Majapahit mbahmu ya. Iya ora ngerti ya melu-melu. Sidoarjo. Sidoarjo. Bali Tanjung. Anu. Jebul aku kelakon munggah ning Gunung Telamaya upadiananing Mas Plengkung. Urung. Ana ing dalem kepatian. Sing teko sapa Sri Tanjung? Kakang sida paksa. Ya. Sajrone panjenengan tindasake dalem menika. Saestu kula menika setya dhateng panjenengan boten wonten priya sanes kajaba Pak Sri. Ora Pak, ora. Ora. Tanjung, Apa Kakang? ayumu mbok nginutupi lamesmu. Atimu kletek. Tumindakmu jejemberi. Ora patut wis Tanjung. Aku ora mbok pateni tenan to. Timbangane jejeber wirang. Tak tegake patimu Tanjung. Kakang, Ya, panjenengan menika boten pitados kalian kula Kakang. ora
ora percaya. Kamangka kula setyane kula dumateng panjenengan menika tulus dumugi bae. Nyatane ana dalam kepatian ndek wingi bengi sing teko Bapak Sri. Ke Bapak Sri. Sapa ki? Sing teko Ratu Silo Hadikrama. Kakang, menika sanes Ratu Silo Hadikrama Kakang nggih menika leres kala wae ingkang panjenengan ngendikaken ingkang rawuh menika Pak Sri Kakang. Mosok Kakang, Dewi gini jenengan apa Ratu Sidoarjo ta, Pak? Oh kene. Kene aku kok. Panjenengan menika mbok ampun sujono to Kakang Pak Sri menika tindak wonten omah menika namung sak srit mawon Kakang boten kathah. Tanjung, Apa Kakang? aku tega marang patimu. Loh, Kakang. Timbangane aku nyawang bojo. Wong wadon kang ora setya marang kakuwe. Wah, bojoku kok kaya ngene. Goblok. Iya, Dadi sauri Kang Mas. Kang Mas. Lah, panjenengan badhe merjaya dhateng kula. Wes sing dadi wedok ae kono. Kang Mas. Menawi to panjenengan boten pitados dhateng. Kerise ya tak bawa. Oh iya, dilali aku. Si Tanjung. Kula pejah mboten menapa-menapa waton ingkang merjaya menika garwa kula. Sri Tanjung. Nanging kula Budhek Si Tanjung diceluk ora nyauri. Iya, Dik. Nanging Kang Mas Patih Bakso, Piye Sri Tanjung? salebetipun kula mangke meninggali basa Jawa menika napa? Mas? Modar. Modar. Salebeting kula mangke modar. Kula nek rah kula mambu banger tegesipun kula tumindak sedeng ning menawi rah kula anggondo arum Yo, tegesipun kula mboten tumindak sedeng Kakang Mas. Si Tanjung. Yalah makine kaya Iya, lah aku wong lanang kok. Sri Tanjung. lha niki wonten Kowe wis banget ngucap dawuh. sumpah Sri Tanjung. Nyata-nyata nek nganti kowe tak pateni getihmu gondo arum. Kula mboten tumindak sedeng. Kowe ora tumindak sete. Ning kasa balene nek nganti getihmu mambu bosok. Sak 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 sak. Kowe ateges wis tumindak sete. Monggo kula aturi merjaya dhumateng. Lah iki wedok anak tangan iku piye? Wong lanang. Yo, pokoke kali Pak manut. Sri, aku ora kulino dudut keris, Pak. Dudutke, Pak. Au! Alon-alon Bapak apa, Kak? Aduh, aduh. Ah. Kerismu ki apa imitasi ora iso dicopot kok. Wis ketok-ketok tak copot meneh. Tok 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 tok. Kanyoto. Pak Sri, nek ngaten iki to, Pak. Mangke niku penake klenengane niku langsung gayeng napa langsung anu, Pak? Napa? Wis ben salahe nglekar dhewe aku ora ngakon nglekar kok. Dapal sida paksa wedok malah golek lanangan ngendi-ngendi. Kowe jek mati. Sing kok